Mbak Ut, nih, gak pingin ta HP iPhone. Iki lho, Ndelok saya. iki lho ya. Apik dah HP iPhone. Ya Apik lah. Gak ngerti ta sampean niku. iPhone iki ya wis apik. Rata-rata arek-arek sekolah saiki ku lho nggae iPhone kabeh. Kamera iku lho apik, kayak foto video iku. HP biasa-biasa tuh. Yo gak Lah HP ini sampean niku HP opo? Oh, selawas kok. Lah iya, yo gak jaman ta wisan. Saiki tahun piro? Mosok nggae Android. Iya, Lah yo HP wis biyen nih. ganti yo. Larang ta. Ya tergantung ono model Iya, tipe-tipe ya sama iPhone 17 ta. Piro ngono iku? 45 juta. Ono jedinge ta iku nak kare. Lah ben golek sing piro lho? Pencet kok. Lah rego piro? Ya mbok piro ngono bekas-bekas kau ono ta. Yo no bekas piro. Piro sih nonton ku sih? Nang bekas yang penting anyar tali aku Mbak Ut. Iki. Oh, lho, golek sing murah. Tapi pokoknya intinya aku pakai iPhone Iya, wisan. apik. Sapi. Kira kon iki kompor, ae wis ora banyak duit ngene kok tuku HP iPhone. Masuk kerja gak nih duwe sampe niku. Lanang wedok kerja. Iya nawan dewek. Iya ning pengangguran ini iki. Tapi yo HP iPhone saya tak marah bojone. Iya, Nyari tapi tuku HP lho iPhone, tak kok sampe nangis. dadi ayu Yo, yo, tak foto. marah. Bolak-balik kok selfie. Iya, aku lagi Yo, yo, status yo. terus saya men. Yo yo tak boleh. Iya, tak dengan oleh ya. Kok Jadi kono direk. bojoe. Iming-iming ae. Semoga dapat iPhone. iPhone yang diinginkan. Semangat Mbak Ut.